Dia mencoba bertahan. Lemu-lemu kayak sing ngondo. Ini kembang bawang dadi engko do sing kari asin. Enake gak toto temenan iki engko. Warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banong ambek Ija. Engko karo Yunen barang iki nggone mbok sik nang ndiku tak obraki. Iki lho Lur, tanamane Banong ya, kebune Banong iki lombok-lombok terong-terong lho. Iki tomate wis mulai ngembang. Mulai dhuwur-dhuwur mak ya. Teronge ya wis mulai lemu-lemu. Tandurane iki subur lho. Lomboke Wis ana mulai godhong telo. Mulai lemu ya mak. Wis saiki ayo melok aku ngunduh kembang gedang kae lho, wis drole-drole wis nyajin kabeh. Ayo diunduh ya, engko dijangan ya. Tomate ya. Lho iki lho Pak B nang dhuwur dapure Ija iki lho Lur, gorong mari Lur. Dapurku gorong mari Lur. Masih proses ya. Lho, tapi kan nek ngarepe tok kaya Ngarepe tok. Ngarepe tok Lur. Nek didelok jerone ngono lho, wis lumayan apik wisan Lur. Ono toples-toples yo kendi-kendiane. Wis dituwotohi kabeh ngono gak yo ngisi sih karo sing tandang gawe ngono ku. Lho ya lho sing tandang gawe ben cepet oh ya rek ditote kabeh nang mari ki ngono ya Lur ya. Wis ayo Lur mak Mbang Gedang Lur. Nanti jupuki mak. Iki aku berarti sesuk kono ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Lah kok ora gelem? Kok malah aku sing wedi mak. Alah. Besone iki kepiye? Lagi ambek tali kurang. Lho kan. Wis medhotno godhong terong Lur. Oh, enggak, titik gak apa-apa, Mak. Kau sing kono, Mak. Ayo. Lah iki Lur sing siji Lur. Sing siji iki Lur, ayo disengget pisan. Gede ya, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Alah wis karek antil-antile ya ora gelem medhun, kowe iki ya ngopo? Lah ngono ah. Dia mencoba bertahan. Wis alhamdulillah wis rampung kabeh wis gek nang ayo melok aku masak ya ora suwe-suwe. Lemu-lemu kayak sing ngondo. Iya Lur, kok ngono ku dikelontoki, dijukuk sing putih tok nang ayo digodhog. Enak iku, masih diurap yo enak, arep dioseng yo enak, jangan loda yo enak. Wis pokoke ngono ku enak, dibothok yo enak. Wis ayo Lur, mbok mau dimasak piye? Wes Lur, iki wis teko nggone pawon gunung. Saiki aku tak daden geni, kilo Yunem napeni beras oyek. Aku tak masak Lur iki Lur. Masak beras oyek. Ya, Mak, uyah-uyahane. Ngurap, terus karo anu yo. Eseng iwak asin. Eseng iwak asin. Wah, enak tenan. Yo, ya niki Lur. Mari. Lah iki Lur, iwak asin iki engko versine sing pedes. Bu Nem kok nek ora kuat pedes, ki tak ceplokke ndok. Goreng tempe, goreng tahu Lur. Lah iki bumbune iwak asin. Ana brambang bawang, lombok tomat, lombok rawit sak menake. Ana daun bawang. Iki ngene iki jenenge daun bawang apa? Kembang bawang. Kembang bawang. Oh, kembang bawang Lur. Iki jenenge kembang bawang, dadi engko do sing karo iwak asin. Enake gak toto temenan iki engko. Wes saiki Bu Nem cek ngramut kembang gedang, Ija cek medhiki kenikir, aku tak gegenen. Ya Lur ya bagi tugas. Cek ndang mateng, selak ngeleng kok. Kalau mari mbok pitire langsung dimbasisan ya, Ja. Oke, Mak.
Sik tak ngunci wortel sik ya, Mak. Yo. Iki Bandung lak wis suwe lur, gak ngonten lur, sepurane sing nguwake temenan lur. Karang Bandung ki repot. Wektune ki tak dum-dum ngarayo awakku iki iso tak sigar dadi 7 ngono tak sigar dadi 7. Situ tak kon rono, situ tak kon rono, situ tak kon nang kene. Walah wis jan yo wis di sepurane yo lur yo. Dimaklumi wae karang yo agek repot. Sisuk muga-muga nek wis ora repot insyaallah wong iso gawe terus ya. Iso rutin yo, Mak yo. Heeh, iso rutin. Ya wis muga-muga pindongane Bandung sampean kabeh aja bosen, aja do di-skip iklane, tak dongakno sampean yo seger waras kabeh ngono lho rek. Terus semangat sing ngambut gawe ya. Nah iki lur, bahane ora pura iki tak oncakane kabeh, tak peti-petikane kabeh. Mari nang tak umbahe, godoki. Mari kari ngenteni bumbu Bandung tok. Gak ngono, Mak. Iya lho, iki kok tak godhogno banyu wisan. Masane wong akeh ngene iki enak lho, rame, ora sepi. Cepet sisan yo, Mak. Iya lho. Lur iki tempene tak rajangane yo. Digoreng srengenge ae tempene. Walah rek kena iki apa telutune kembang gedang rodok biru ora apa-apa. Wis ngene ae yo. Iki tempene digoreng lur. Tuh. Wis apa Mbak Lem? Urung. Oh ya wis ngedul kan wis ngop. Wis ngene wae lur iki brambang bawang iki tak rajangane ya sing jagane iwak asin iku wis gak kesuwen ku selak ngeli aku lur. Bayangno iki lho bayangno iwak asin doseng segone sego oye ambek urap-urap iki sajake kok enak Mak. ngono. Terus mangan iki kok nang ndi? Mangan kok bingung nang ndi misal barongan ya lur ya. Misal barongan Mak kerok tambahan. iya sasake nang ndi kono lho engko ndelok nggon sing sahdu-sahdu kono. Sing penting aib yo, Mak yo. Ya iya mangan kok panasan ya persoku. Mantap. Aku lho wis suwe temenan gak tau masak sing iwak asin. Semenjak aku kapan hariku pernah alergi. Nih saiki alhamdulillah wis waras. Alergi iki mergo kekebalan tubuhne menurun. Saiki wis munggah maneh, wis nanggone bun-bunan. Tempe-tempene wis kate mateng, Lur. Tempene wis ndisiki mateng lur ngene iki. Sego oyek kari wae ya Mbak Nem, cekno anget ya. Nah, saiki tahune rek. Tuh, tahune jarno sak kombung-kombung ngene iki wae ben. Mak request setengah mateng, Mak. Halah, nek setengah mateng barang enak nek garing kok. Ya wis ngono nang dintas gak apa-apa, Mak. Tomat dirajangi ngene lur. Lomboke sing ijo iki ki ora tak rajang ya. Teko tak jarno wungkulan ngono kuwi wae. Cekno strong. Mantap, ngono ya, Mak. Mantap, iya lho rek kok. Tomate seweger iki lur. Iki tomate matal. Nah iya. Aku ora seneng enek jangane mloso-mloso iki. Diurap. Oh, diurap. Heeh. Isine diurap. Iya, tuwampun ada siji jangkrik, jangkrik astagfirullahaladzim. Kowe iki ngaget-ngageti wong urip. Kok iso iku lho.
Wis mateng dinikas iki ya wedang wasik tenan lho. Rupane Temenan. Wayu ya, Bu, rupane. Rupane wayu kaya sing masak. Wis lur lawur liyane wis mari sing goreng saiki iwak asine. Lho. Iki lur kembang bawange iki dirajangi ya. Iki cara ngono suwedep iki. Lho, ngene ae. Iwak asin wis mateng, Lur. Tuh, ngene iki kok dipreteli rine, Lur. Sik Mau gak tak pretelno, katut. Mak. Yo. Wis Lur iki bumbune iwak asin tak gongsoe dhisik ya. Iki mek brambang bawang lomboke tok sik. Tomate menyusul. Aku nek iwak asin klothok ngene iki Lur, suweneng nek akeh bumbune. Sing tak pangan iki bumbu-bumbune ngono ku nek ketok iwak klothok mencicil-mencicil ngono iki kayakane iku kurang srek ngono ku lho. Dadi iwak asin iki tak lembutno terus tak gowongso ambek bumbu. Enak ngono iku temenan. Alah, temenan wis Pancen mantep ya, Mak. Ngentekno sego. Heeh, sego anget-anget ngono iku ya. Alah, masih sego adem, sego wadang kae lho, Ja. Ngono ku iki ndang ambek iwak asin sing esan enak temenan. Jarine mbakku biyen nek mangan sego wadang iku apik ngandelno weteng gak gampang kena emak jarine. Lah, ya bener iso kandel. Tapi orang ngono iku paling akal-akalane wong Loh. tuwa ben sego ademe kalong ya. Saiki kan kodokan sego adem lho, Mak. Lho, wetengku tipis ya kan. Iki lho, tak suwiri sik. Panas iki ya lho, makane cekitang-cekiting. Gak apa-apa, Ja. Tanganmu cek kandel. Ngono, Mak. Gak Iya. weteng tok sing kandel, Mak. Mari kene delok engkas lur lombok jegurke. Jot. Wis lur iki karo nyambi ngongso bumbu ya lur ya. Iki bumbu urape iki ayo tak ulek dhisik. Ana bawang putih, kencur terasi, lombok gede, lombok rawit ku cakupno iki titik ngono ae ya. Nang tak uleke dhisik godhong jeruk cok lali. Gak sedem kok nek kan godhong jeruke ya. Nah iku lur, Mbak Nem saiki tak kon adang sego oyek. Aku ngulek bumbune urap-urap. Wis ngono bareng-bareng mari. Angsange ono sik, tak golekno. Angsange katut iwak Bu. Tenang. Wis lur iki bumbune urap-urap tak cuampuri ngene wae. Iki klopone karang kenomen banget ya lur ya. Dadine ora tak gongseng, iki tak kukus wae. Klopo agak angel. Sing tuwek ya ora ono, sing enom setengah matang ya ora ono sing enum banget iki. Degan. Lah iya. Wis ngene wae. Wis aja kakek protes. Ojo mbek tangan banong ngono. Wis rasa kakek pola wong dipangan dhewe wae kok. Sing penting lak ya resik. Iwakmu wis mari ta, Ja? Oh, sudah. Ya wis nek ngono, iki tak jegurne. Lho, iki lomboke wungkulan ngene lho, Lur. Lho, sajake iku seweger. Sekali cepusan ya mantap iku, Mak. Mantap. Lah iki daun bawangnya dilebokno rek. Lombok ijo karo lombok abange sisan. Saking gak ono petene ngono ae, Lur. Ra Kayak usum. jengkol mau anjane, Mak. Wes kesuwen. Wis lur ngene iki mari ngono dibumbuoni, saiki iwak asine tak lebokno ya. Cek nomor resep ngono lho. Tuh, iwak iki mek semene, bumbune sewajan. Walah. Mateng lur tak entase iki. Lho, alah kok kangelan ambek sudel men. Ambek seroke ngene iki lho. Mbok sapa sing arep mangan kene nang ayo rene mangan.
Ya jebur ke Mbak Nem. Ya. Engko sisian ambek iki ya, ambek bumbu urap ya. Oh iya. Oh ini berarti sisi-sisi. Heeh, ya sesisik-sesisik. Oh iya. Yo. oke. Sisi-sisi, ya. Cek tak bungkusno godhong. Duh, godhong ah. Iki lur, bumbune tak bungkus godhong, njuk terus dikukus ngene iki wae. Wis nyambak Nem. Iya. Awas kenyos. Nah. Wes lur, masake Bandung iki wis mari kabeh. Karek ngenteni sego oyek ya, dhisik tak kukus. Mangkane Bandung saiki tak ngombe nodem dhisik. Soale ngombe nodem iki lur, setengah jam sadurunge mangan iki wajib diombe dhisik. Soale nodem iki sing ngatur gula darahne Bandung supaya tetep stabil, ya. Dadine awak dhewe kate mangan sembarang wae iki aman, ngono lho. Mangkane lho, rak iki bolak-balik ngelingno nang sampean. Nek sing duwe diabetes koyo Bandung ngene iki, wajib sedia nodem nang omah. Nek sampean kepengin tuku, sampean tuku nang nggone toko online official store nodem sing ana logone mall. Nek gak ngono nang nggone apotek Jawa Timur wis pasti ono e. Nah, nodem iki aman kanggone awak dhewe soal iki herbal, ekstrak buncis karo daun kelor. Dadine apik nang nggone awake dhewe iki ya. Wis genang tumbas. Wes lor, iki segone oyek wis mateng, alhamdulillah. Wis ayo dintas ya. Lho, delok ta lur. Rupane koyo ngene iki, menul-menule koyo ngene iki lho. Lho, enake temenan iki digawe mangan sego urap-urap iki. Lah lur, wis madang ning kene ae. Sejuk to. Wis Sejuk, ngalehno adem. pinggir pantai. Lho. Iki urap-urapane tak campure. Sing akeh sayure, Mak. Iya. Iki ana kenikir, kacang, terus iki wortel, cambah, iki ontong. Bumbune mangke ndi buka? Oh, kene aja buka aja. Iki aja. Loh, iki malah tak kukus lho. Lho, wis ngene ae. Wah, mantep teman iki, Mak. Enak. Aku ora mak bumbu. Ora iki koyokane wis akeh. Ayo lur, sampeyan nek sing kepengin urap-urape Bandung nang rene, iki lho ayo madang bareng-bareng. Wis nang dhuwur kene iki ae kok nek mari madang ora usah medhon wis tengor-tengor nang dhuwur kene iki wae enak adem tok. Wis ayo Bu Nem. Ya. Yuk. Ayo madang. Oke, monggo Bu. Iki sego oyek mau kae. Lho. Oyek. Sego oyek iki lak padha karo sego tiwul ya. Lho, padha karo menul-menul. sego tiwul. Nek sing ngimbuhi Nur. Weh. Wes semene kokan. Wes. Oh iya. Iki lur, kaya ngene iki lho, entah lho, enak temenan menul-menul. Duh, urape, entah menggoda iman urape iki lho. Iki wae asine. Lho. Wah, jan kepiye kaya ngene iki ya, Rek? Tahune, tempene. Wis ngene ae lur, monggo dulur. Monggo lur, Monggo ya, Lur. bismillahirrahmanirrahim. Oh, enake Mbak Nem, segane menul-menul. Urape, iwak asine campur lombok wungkul-wungkul iki. Wes. Kayak beras. Mantep, Mak. Bu Nem, Pak ya, Bu Nem. Monggo. Masak dhewe. Pangan dhewe ngene iki enak ratu bila temenan. Kate sapa sing doyan pedhese koyo ngene iki enggak Bandung. Ya enak aku to, Mak. Kari mangan gak melu masak. Enak temenan. Cuma nina temenan. Iki nyuwalut lho rasane temenan iki lho. Iwak asine mantep, Mak. Ini Mbak Nem. Ayo udah tambah nah. Sego oyek menul-menul. Enak temenan. Cocok tenan kanggo urap yo. Imbuh. Mana kak coba asin oleh. Iki banyak Joko ke. Oleh.
Ora wedi dek. Lambek wongkul-wongkul lur wedi dek. Coba sekilo. Aku tenan. Ora peno dicampur ngene iki. Iwak asin iki mau dicampur pisan kok ngene iki. Diawur-awur kok ngene iki. Wah, mantap ya, Lur. Alhamdulillah. Wis Lur, alhamdulillah rabbil alamin. Wis wareg, wis lega, rasane iki wis ora penisirin ya. Wes mantep temen Lur. Tenan Enak. wis. Wis ngono wae ya Lur ya, wis cukup sampeyan ae ya Lur, videone Banung donga dina wae to Lur, tak dongano sampeyan ndi wae nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan sekar kuwasa nang blaine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.